warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jenenge percil metune ndelik. Nggih, wilujeng dalu. Ya ampun ibu-ibu ayu-ayu. Iya, Pak. Kono ayu ning mburi tuwek-tuwek ngono. Soale Ya terus dalane mburi kuwi mau lho. matur nuwun. Matur nuwun. Segenap keluarga besar dari Bapak Sopo? Pak Sopo, Pak Tohir. Pak Tohir. Karo- Muga-muga mulih digawani sayur ya, Le. Ya ora. Kok digawani sayur? Ora usah sayure ora apa-apa. Heeh. Sing penting dadi duwite ora masalah. Ditungane bapak sekeluarga Nggih. dadi sehat kabeh. Amin, barokah kabeh. Barokah, rezekine barokah. Umure yo barokah. Amin. Sing jenenge barokah kuwi saya taun saya dina kuwi semakin berkembang, bertambah. Bertambah. Iki sadurunge ade ngobrol akeh. Yuk 3 2 1 ya. Yo! Yo, boleh kerja bareng-bareng. Sirolu. Hey! Yo, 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 Sirolu. hey! Yo, Sirolu. Le, piye, Pak? ayo mulih apa piye ya? Nyapa kok mulai? Kene ketoke beda karo nggonku. Bedane piye? Lah gedang wae menungso. Pak, kuwi penonton. Penonton ning ngisor wit gedang, mbok kira gedang ceblok ngono to. Kuwi penontonnya kan mau meneng ae. Jajal Ah. kita sekarang Kita lihat. bersama-sama Delok. juga mengajak kebersamaan. Iya, karena lah ning dhuwur obah sing ngisor gak obah, Kuwi gak penak, Pak. kecut. Nah, dadi lah sing dhuwur obah sing ngisor kudu iso ngimbangi. Ya, oke. Mohon maaf yang di depan panggung, mana suaranya semuanya? Alah ngabani kok ngono. Iya. Ini yo gak do bengok kabeh no. Ya, kapan, Nek kapan? ngabani sing semangat kaya aku, engko mesti bengok kabeh saka ngarep nganti mburi nganti bakul-bakul nganti wong masak ning pawon. Iya, iya. Mesti melu bengok. Yang menonton pada malam hari ini, mana suaranya? Tepuk tangannya mana? Titenono. Nesu nek Lho aku mau sing nyokone meneng ae kudung ireng lho. nyapa kudung ireng mbok salahne kowe. Lah ora ning ngono kowe ngejak nang ngene basan aku ngejak meneng ae ora aku bilang. Sebab sing ngejak padha menungsane. Lah terus. Nek sing ngejak padha menungsane ngene iki tetep melu. Lah kowe berarti ngelon aku kewan. Lah awakmu jenengmu sapa? Percil. Percil kuwi anake apa? Padha. Lah iya. Mulane pas sing duwe gawe Pak Tohir iki apa panggunge Cak Percil CS dideleh kene pas. Sebab apa? Sebab anak kodok mesti ning cedhake sawah. Ya ora apa-apa. Ora masalah. Manggone ning cedhak suket-suketan. Oke. Iso kalau mau. Tepuk tangannya mana? Semuanya masih semangat. Teko ngantuk apa ora teko ngono? Loh, lha iki apa mulih? Apa nih Mbak? Oh ngekei HP. Ketong nih HP kuwi lho samaya-maya. Jarang ora mulih. Apa nek diyamene mulih mereka rumah aku. Ditanggapne gratis barang mulih barang. Sapa ora? Ya. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Gak enak suarane. Lah, piye? Carane ngene lho. Ngopone prok-prok kuwi Mas Ambu. Ya lah sing nomor apa lah sing asam urat. Tangane keple. Lah terus Iki lho. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Carane ngono cepek pek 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 pek. tapi saya kurang semangat loh Pak. Gak iso. Jangan bilang hore, bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa te apa te? Apa te apa te? Apa te apa te? Ah? Apa te apa te? Apa te apa te? Apa te apa te? Ah? Ku lho. Piye? Kuwi wong tuwek wis iso TikTokan to iso Ngerti lho Pak, Mas yo tuwek iso aha-aha lho Pak. Aha-aha iso apa te apa te? Apa te apa te? Berarti
kene iki luar biasa ya. Luar biasa, kompak-kompak semuanya. Heeh. Dijak apa ki jenenge gerakan bareng-bareng Gerakan iso. bisa. Berarti apa-apa iso ya. Apa-apa iso jajalan nek ra percaya. Minor. Pengen jajal apa? Minor A minor. Ini iki apik-apik kabeh. Kaping 3 Asik. ing bocah Cilik uga marang sedulur. uga gawe Iso ya. kaping 4 bahasa telu kaping 3 asik cilik bahasa kaping 4 aman Piye to jane iki ya? selawatan bareng-bareng aja selawatan Iya. tunggu lah mungkin hafal ya Rasulullah salamun ya Rabbi Asya iwatarodi Luar biasa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Sholawatan yo bareng kabeh, Pak. Alhamdulillah, matur nuwun ya ampun aku gumun wong kene wedok-wedok iso ayu-ayu. Ya ayu-ayu no Pak. Lha kok iso resik-resik mesti skin kare larang ibu-ibu ning ngarepe lho. Nyapa lho kok sok ibu-ibu kene cewek-cewek kene nganggo skincare larang. Mereka tidak usah pakai skincare yang mahal, mereka sudah cantik. Lah, kok iso, Pak? Karena setiap harinya terkena air wudu. Kalau tepuk tangannya. Wong wedok mbok lem bumbunane modot le. Ya memang begitu adanya. Wes apa anane nyapo? Air wudu. Mereka mensyukuri nikmat yang ada dari Gusti Allah. Mensyukuri apa? Bojone ra nggawa dhuwit ya lambene modot 3 meter kok. Ya apa? Wis sing lanang lho tau Pak. Lakoni. Apik-apik lho ibu-ibu kene mosok yo bapak diseneni. Duh, kamu nggak tahu sih. Napa nggih nak gak gawa dhuwit bapake diseneni? Ya. Ketoke ketularan awakmu lho. Ya ora. Ketularan bojomu. Mas, nyapo ketularan? Lah Mas, bojomu. Mas manten sama Mbak manten. Piye? Aku lak ngomongi manten ngene iki kan biasa. Heeh. Cak Nan sing ngomongi aku Gilga Gilga Happy. Happy, ya. Mari ngono dengenane Gea. Gea, Terus Irene. apa nang dengenane Lali aku. Terus? Iki kan ngomongi Mbak Murni sama Mas Martin. Sama Mas Faruk. Faruk, Heeh. Mu Faruk. Iki tanggomu lho iki. Masa Wong Blitar iki. sing ndi? Sing Faruke. Lho, Blitar. Lah yo Lah, tapi nanggape malah ning Tuban kene. Engko kon munggah le. Oke. Pokoke lek mantenku munggah, Nah. siji Piye? joget, Joget. nomor loro nyanyi, Nyanyi. nomor telu Telu. nyawer, nomor 4 nyangoni, nomor 5 ngekei hadiah. Alah. Kok dhuwit tak sing mburi iki lho. Lah masamu ngene iki masamu percil bengi iki golek apa? Ya golek sedulur. Duit nyapa to dulur bareng karo. Duit ora nek duit merotol ya. Iki Mas. unen-unen Jawa wis ngarani para mbah-mbah biyen, para sepuh, para wasis wis ngarani. Akeh dulur, akeh rejeki, akeh dulur, akeh duwike, akeh dulur, akeh pekerjaan. Iya lah anu dulurmu ki sugih. Lah dulurmu marat kabeh. Ora malah rekoso ki bendina diutangi. Ya ora apa-apa no, kaya aku petuk karo sampean. Sampean kan dulurku. Ha. Aku duwe dulur sampean, alhamdulillah Mas. Lah wis. Aku sak wayah butuh pas Lah iki uteke bosoki kaya ngene iki. Lho sak wayah butuh ora ngomong apa-apa. Delok iki dulure sehat apa ora? Iki rezekine apik apa ora? Ngono lah dulur ape tuku apa-apa biuh-biuh ke tuku sepeda motor neh. Wiriditan neh. Kuwi paling kur BRI. ngene iki lho wong sugih sing gak tak senengi ngene iki lho. Lah nyapa? Awakmu kuwi sugih tapi tak utangi angel ireng. Lah kowe utang ora tau bayar ora ucul kowe kancan. Lah timbangane utang aku mbok kono ning Mekar kono. Asane Mekar iki lho. Lah apa lho kowe diomong Awakmu ora ngerti bendina omahku kuwi akeh tamu. tamune sapa ya? Berarti aku nyuguhi tamu bendina. Kopi teh. Kopi, teh, Senen biskuit. Senen. Senen ngono Bang Mekar. Selasa Pur BRI. Rebo. Rebo ya Bang Rebon kae. Rebo. Bang Plecit. Cit. Kemis. Bang Amarta ngono lho. Kowe kok kabeh kok apal kire. Aku Senin nganti Setu kuwi bendina akeh tamu. Bojoku koordinator, Mas. Berarti bojomu sing ning arep. Heeh. Mang mula kuwi dadi manten ki luar biasa lho. Luar biasa. Abote luar biasa Mbak Murni sama Mas Mufaruk. Heeh. Ya toh, kowe lak ngomongi apa Mas manten sik Nah. sadurunge menghibur lho ya. Heeh, mergo wong yen dadi manten kuwi jembarno. Jembarne apa? Jembarno dalan, Pak. Jembare dalan yuk mesti jembar dhewe.
Maksudnya ngene lho, jembarno dalan rezeki wi lho. Ya ngomong rezeki lho, kowe ngomong jemur dalan ora kancane mikire peh tekan dindi kowe Mas Amu. Ya ora masalah lah. Gatukno menungso siji lan sijine maune anake sapa, sijine anake sapa dikatukno dadi siji. Diakurno. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan sak teruse nerusno momongan. Contone umpamane kowe duwe resep apa? Umpama aku duwe resep kanggo manten, sing penting kuwi manten iso dadi watu, gragal, kerikil lan pasir. Kayak ana cor-coran semen le. Lah nyapa manten iso to gragal barang iki ngebri mbokmu. Itu wajib lho, Pak. Watu gragal ngangon. Maksud kok yo mbok pangan mentah lho, watu kok mbok pangan mentah. Ada artinya, ada filosofinya. Filosofinya apa? Manten kudu iso dadi watu. Watu kuat ngatur wektu. Waktu kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo anak-anake, kanggo dulure, kanggo wong tuane, kanggo maratuane lan kanggo tangga-tangga. Akeh men kok lacane. Maksudnya bisa mengatur waktu. Ben ruangane materi waktu. Ruangno ten manten. Watu. Iya. Baru terus Watu gragal. gragal iki apa? Gragal dadi manten. Ku nek wis dadi keluarga kudune sing grapyak silaturahmi aja sampai gagal. Nyambung seduluran karo sapa wae. Contone kudune sing grapyak. Grapyak kuwi takon semana ana wong lewat ditakoni diguyu. Guyu. Berarti nek wong liwat guyu. Liwat Guyu. liwat Guyu. sisi celuk Pak Purnomo pedhot kowe kira mantene. Banyak wong guyu terus. Maksudnya grapyak kuwi lho Mas yo takon sapa aruh. Ini mantene. Pomone kowe liwat. Ya, Kowe liwat terus ki anu. Mamaku Yuni. Mbak Ase, bener. Base. Ah, lho nek Ya, nggih. arep ning pasar sih. Gembon. Nah, iki terus nyupeni. Lah, ya peke. Lah iki terus ora meringis terus ora bosok lah mongkon sumeh terus. Maksudnya senyum itu adalah ibadah. Lah ya ngomong senyum ngono lho. Nah, senyum oke gragal. gragal sing grapyak silaturahmi aja sampai gagal. Mari ngono, Pak. Krikil. Aja sampai keri ningkat ning skill. Skill harus diasah. Contohnya manten lanang. Manten lanang. Kudu pinter. Pinter nyambut gawe, pinter golek ngelmu kanggo sangu masa depan keluarga lan anak-anak turune. Ya, mari ngono. Krikil pasir khusus ki kanggo wong wedok-wedok. Contohnya apa? Kudu iso ngepasno apa sing ditaksir, sing dipingini apa kudune iso ngepasno, kudu iso mikir. Dadi nak bojone kayane pira, njaluke apa kuwi kudune iso ngitung, iso ngepasne apa sing ditaksir. Angel golek wong wedok sing kaya ngono. Paham. Kok iso angel? Wong lanang sing panas karo wong wedok panas kuwi. Heeh. Lah kowe carane piye? Carane ben-ben sehat. Pokoknya sing lanang mumet karo sing wedok mumet. Contohnya lah wong lanang mumet. Nek wong lanang mumet ya dipijeti, gawekno kopi teh panas. Selesai. Wong wedok dipijeti. Wong wedok ya dipijeti dilus-lus bathuke, dilus-lus ora kenek saiki. dilus-lus sirahe karo dikecup bathuke mak. Cuk. Tonyo raimu. Wong iki beda. Wong lanang lak mumet gampang. Ya dipijeti ngono kaya aku wis marem lho Mas. Dikeroki pijeti diomongne ya ampun bojoku sing paling ganteng dhewe. Sehat yo Mas sesuk ndang kerja neh. Dikecup keninge 1 2 3. Wong lanang mak piar sehat. Nak wong wedok Padha. ora iso. Nek wong wedok Wong wedok iki aja dipijeti, cekel tangane, cekel langsung dikecup bathuke. tonyo raine. Cekel tangane, cek menengo sik mari ngono mlaku. Pengen gelang apa kalung emas. Iki wis sehat omongi. Bedane wong lanang karo wong wedok. Tekono nggih napa nggih Bu? Berarti termasuk wong wedok sing pinter. Wong wedok pinter kuwi nek njaluk emas, njaluk gelang, kalung, ali-ali, anting-anting emas. Sebab emas itu adalah simpanan atau banking atau juga bisa dinamakan sebagai celengan. Utawa Investasi masa depan yang sangat cerah, menjelungupkan laki-laki. Menolong laki-laki. Nolong dia kolmu. Jadi ngene, umpama kayane wong lanang ditampani plek. Umpama Mas Faruk iki untuk kaya 1 juta, 5 juta, 10 juta, 100 juta diwenono Mbak Murni. Mas tak tampani kayamu. Umpama bojoku barang ngono kae. Mas tak tampani kayamu, sesuk tak tukokno gelang kalung nggo simpenan sak wayah-wayah
awakmu butuh iso didol. Kowe termasuk kena investasi bodong le. Ngomongi tenang kowe. Pertama wong wedok mesti ngono kuwi alus ngomongi ngarep. Mas, mbok dilumpukne ya Mas. Betul. Sesuk digawe sak wayah-wayah butuh didol sak wayah-wayah kena. Sebab emas itu semakin hari semakin naik kursnya. Lah kursnya itu naik, kowe kena investasi bodong. Kowe ngolak kuwi lak pas duwe dhuwit mesti bojomu ngono kuwi. Jaluk emas. Tapi lak kowe butuh dhuwit iki didol, ora mungkin oleh. Gue mesti ngomong ini. Golek angel mosok didol sama. Tapi aku butuh loh, Dek. Ora iso mbok utang-utang mekar apa piye kono. Tanggo bayar kae loh, Dek. Ora iso, lagi lemah bapak lagi iso badhe lebokne sertifikate. Wis sing nukokno lho aku, Dek. Alah diomongi kok ngeyel. Masa wong wedok ono kuwi? Jajal ora percaya kowe wis bodol apa ora gelange bojomu? Burung enek sing. Lah, dolen. Masa ora entuk didol, Mak? Jajalan sesuk mulih dolen ora oleh. Aku nglakoni ngono kuwi tahun-tahunan. Iki sik ngene, mumpung bojoku ning ngene maratuwa. Aku tak mulih sik, Pak. Lho, nyapa? Nyolong emas maratuwa. Ora mungkin payu. Nyapa? Lah awakmu masih emas duduk asli. Wong surate lho, apa nek surat emas kok tulisannya Supraek. Masmu kleru. Kowe berarti ora pinter. Wong iki kudune skill. Kowe ngomong ningkatkan skill. Kowe kudune wong pinter, ora wong bodoh. Saiki lah wong pinter kuwi ning sak wayah-wayah nuwun sewu kaya Bapak Tohir. Iki pinter. Lho ngene iki acarane nikahan nanggap percil. Ora rugi. Lah kok iso ora rugi? Ora rugi aku. Amakmu ora rugi. Lha iya aku bayaran wae. Sing rugi sapa? Lah wong ki saiki nuwun sewu, kene iki buah apa becek kene iki? Kene buah. Ya, buah. Buahe wong lanang karo buahe wong wedok apa bedane roh ora? Ya padha-padha lho, Mas. Piye? Wong lanang ya buah, wong wedok ya buah. Umpamane aku Pak Tohir, kowe rene sing lanang jajal kowe dadi wong lanang. Tiap karo rokok. Terus piye? Ngomongi piye? Muga-muga Ya, manfaat sehat ya, Pak. Yes, kuwi lanang. Lancar. Saiki wedok jajal bojone. Iki. Mama aku wong wedok ya. Gua ning ibu burak base. yo niku gawene kaya apik tenan nanggap perkir. Berarti kowe ora tau buah. Kowe ora tau buah. Karo aku Buah ki enek sing ikhlas, enek sing ora. Awakmu ngerti umpama aku. Beda. Umpama aku. Walak Aku lanang. dadi sapa aku? Aku umpama dadi anu buase. Buase. Wong wedok iki buah Iya. sing cepet Iya. tapi ikhlas. Mlakune Lanang apa wedok iki? Wedok ae. Wedok. Mlaku tumu-tumu. Bu, ya ampun, aku salah buah ning sitok ae lho, sepurane ya aku ora iso mangan sotomu. Iki matur nuwun mending dongane. Unu kuwi sing ikhlas. Iki sing ikhlas. Sing ora ikhlas. Heeh. Sok-sok kuwi karo pamer. Gelange tong teritik. Apene salaman apa ngene enggak mungkin. Iki wis kok kene di. Nah salaman umume kan ngene. Kula buah sakniki nuwun sewu, nuwun sewu. Kula niki mboten mriki mawon, mantun niki kula mlampah-mlampah melih. Mangke kula mboten. Tak keplekno. Kuwi enek sing ngono kuwi sampe ndek kenane tanggoku keculek matane. Or pamer gelang ngene. Pamer gelang, mangkula kuwi lek enek duwe gelang, duwe galung wis ora usah dipamer-pamerke. Eneke kuwi. Paham ora kowe? Bojomu barang lek duwe apa-apa ora usah mbok pamer ning ngarepe wong akeh. Ya ora apa-apa, sing penting akeh kok bojoku. Akeh. Maju ke depan. Oke. Siap, gerak. Oke, nadanya E apa A apa O? O. Enek ora? Masa nada O kuwi lho. Iya. Iya. Selawatan ya, Le? Selawatan mau apal kabeh kok. Iya ya, iso ngene. Sallu ala Nabi Muhammad. Selawatan jaluk apa kowe? Anu apa ki? Terang bulan, terang bulan. Aduh kan tok. Iya tapi apa kuwi biasa Lontong tahu, lontong sate. Nah kuwi wis pinganane to, Pak. Lho, Sing lagi viral neh iki lho. sing ndi? Kalamun qatimula yumanu sama'u tanazaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin. Rene ya? Gak apal aku. Apal-apal. Lu kok buri bola anu tau acara apa? Anu kuwi to, wong cilik kuwi to. Lah iya kowe. Gak apal. Kawula cilik. Jual kado, juale so. Lah dalah. Wih, aku Malah takon. aku sumpah ora. Nyanyi wong loro duel lah Pak dhewe. Duel gasmu. Lha piye? Tonyo-tonyoan. Mesti nyanyi wong loro ku lho.
Kawula cilik padha nelongso sandang pangan. Aku rapal, apa tawarai? Ya, bisa nanggung dikurangi ya, dikurangi. Dikurangi tok lho. Ya apa? Kawula cilik padha nelongso sandang pangan. Dikurangi Kaum wanita diperkosa, kaum pria padha padha disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake sapa ya? Sapa? Mbok. Lah sapa? Sanak batin Batin lan lan tangga. tangga, sanak batin lan tangga ya. Saking wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan apa ya? Kan coba sekitar. Sedan karo sapa? Lah edan apa? Lek mbok aku Edan sebab edan karo Tangga aku ora iso karo bondo. ya ya. Umpama digawe dhewe ben awakmu gak. Lah lah ngono lho aku ya ora iso. Umpama Purwakanti Bisa, bisa. ngarepe an, burine Burine an. an, ngarepe o, Burine oh. ngarepe o. Apa enak? Umpama Nek kerupuk lho. Purwakanti ya. Ya ya. Ayo. Karo tangga aja seneng tukaran. Apa maneh do jotos-jotosan. Urip nang donya mung sepisan. Aja dinggo sembarangan. Aku pokoknya kowe ngawur, aku luwih ngawur. Ngono ya. Aku ngono kuwi. Lah lah sing anu ora iso. Lah lah iki malah iso. Ngono ya. Iya iya. Sing penting karo terusno karo ngandani para. Alah terusno. Los kuwi. 3 dina lho iso. Iya ya. Urip ning donya aja kakean dosa. Mengko mlebu muning neraka. Ning neraka kuwi diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Sing nyolongan, Ketok tangane, sing incengan, culek matane, sing rasan-rasan, disuwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Kuwi liyane kuwi lho. Takonmu liyane kuwi lho. Wah, koclok. Jare iso sak liyane ndagel awak dhewe juga harus mengisi, Iya, iya, ada iya. isinya. Iya iya iya. Urip ning donya aja kakean dosa, Yang mengko mundhak Mlebu neraka, ning neraka kuwi diapakno. ning neraka mesti disiksa. Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Iki sapa? Ngawur ibu iki. Ngawur. Lah aku lho ora muni. Lah kok diketok anu. Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina diapane. pikiran dhewe. Iki lho buke kok sementara diketok anune celang. Lho nyapa kok iso muni. Lah kon pas aku iso. Wah aku lho ora wani muni kok iso kono malah muni lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini nuwun sewu kalau yang dari jauh kan nggak kelihatan. Ini namanya Mbak Probor, ini asli dari Sidoarjo. Sekarang seperti ini, dulu kecil sekarang gedebek. Jadi sekarang agak besar. Tidak apa-apa bos, kan aku maskot jajan sini. Apa? Dumbek. Dumbek. Tumbek. Wah, baru tau mangan dumbek. Dumbek iki alah-alah. Iya, Pak. Dumbek Dumbek. kampusan. Enak lho wi. Enak Lho, lah enak-enak mamane kenceng. Heeh. San tak cepet melungker. Tapi kan punel-punel enak ya. Kenyil-kenyil manis. Iya iya. Molor-molor. Molor-molor. Tapi lah aku mak dumbek ning kene lah. Dumbek kan malah kene tok nek. Iya iso ngene lho. Jadi apa tak pangan iso kepleh aku. Nek ngoceki sithik-sithiknya. Lah aku ora roh. Lah aku ora roh carane. Lah aku pikirku kuwenceng. Niki apa to? Niku dumbek cak. Lah mame pripun dibuka riyen. Lah tak buka to. Aku ora omong-omong tak buka. Lah kowe tak pangan wis pelok rene. Mari kok tak renene pelok rene. Aku 3
telung dina kuwi mangan ra iso-iso. Bukake ku ya wer sithik lep wer lep. Lah kok iso wer jrut. Ya langsung ngene. Lah yo pelo nembang ya, Nduk. Iya. Nembang karo aku ya bisa Iya, ya. bisa, Nadane, bisa, nadane bisa. coba. Tapi kalau makanan sini ku enak-enak, Pak. Apa ya? Ana buah sing paling sopan ning kene. Apa? Apa? Buah sualan. Siwalan matamu. Siwalan. Siwalan. Oh. Tapi ombenane kan wis sepuh. Apa? Tuwek. Enom. Tua itu. Ayo, bener. Nembang apa, Bos? Meneng lambemu. Oke. Manut aku lah ya wis. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Jual makan dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yo, selam cuek baru malu. Wangi nyekel. Aduh adik ini mau abang yang rayu. Mohon maaf para hadirin, kakak saya malam hari ini stepnya kumat. Step blasmu. Tapi nganti ini. Ih, potongane. Anyar potongane. Baru potong ngono kaya anak gladek pas lagi trondol. Oh, glatik ya apa ora? Anak manuk gladek. Oh, manuk glatik yang ngene. Iya. Lho, bila aku ngono kuwi. Oh, versi-versi ya, Ya, Bos. Ya. Oh, punya versi diri, aku juga punya versi. Apa? Karena saya suka sholawatan versi Arabian Timur Tengah. Nah. Hamil jangan nyayaro. Ya iki lho lagune. Nah, aku stylku kuwi. Iya. Versi Arab. Arabian. Aku ya iso gak mau kalah. Lah versi apa? Aku kan Iki dengan apa iso iki? Sidoarjo Surabaya. Surabaya. Kon ngerti nang Surabaya terkenal apa Suramadu iku wonge apa? Ana wong apa ning kono? Ana wong dodol sate. Suramadu enek wong mancing. Nah, iki lho, Mas. Wong mancing, wong dodol sate berarti identik dengan orang apa? Matamu. Aja lesu. Apa aku? Madura, Kak. Oh, Madura. Itu Madura apa enek? Bisa dong, dengerin dulu. Jangan banyak colok lah. Colok kuwi apa? Cangkemmu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue. Oh iya, Madura. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Wah, ayo bangun luyah iki. Keluarga besar Bapak Thohir Thohir. Semaka Beres, Dek. pasti beres. Aduh kena apa, Dek? Aduh kena apa, Dek? Kenek telek, Cak. Bisa nesuwi lho, ditakoni. Warga masyarakat Parengan kabeh panjang umur. Amin. Tak dunang rezeki. Amin. Berkah barokah. Bar suntik ping pira, Dik? Kok tato? Tak ada apa-apa. Kembang kacang dijejer-jejer nek wis nembang Bapak Thohir langsung nyawer. Aduh.
dagelane wis telu. Kembang turi kari siji piro-piro tak tampani lir saalir lir saalir alir alir lir saalir lir saalir alir Dlang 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 mocair cacahe siji bapak doe ra rezeki ana duret dipangan enak muga manten ndang duwe anak alir saalir lir saalir alir alir lir saalir lir saalir alir alir duman anjeling Oh iya iya sik Odi enak orang majengan bental ombak sapo angin salah jangan duman ajeling Odi enak orang majengan bental ombak sapo angin salah jangan yo penak yo lah masih tetu kowe tak setele loro iso bro lagu anak-anak iso lagu anak boleh boleh Mama boleh tidak, lagu anak-anak Lagu buat anak-anak. anu iki munggah lagu anak-anak sing ini dari kan kita si iku Dennis duet. kita isi anak-anak Oh, tau. anak-anak. Oh, masih anak-anak ini Hei budale sinden viral silakan adek sinden yang sangat unik, sinden yang sangat cantik, ingin itu banyak sekali. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Liti namanya. hei baling-baling bambu La la la, wanita istimewa Rainogo la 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 wanita istimewa Rainogo Hai. Halo. sing Yeri mau apa? La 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 wanita istimewa Rainogo jadi aku mbok elokne aku kaya naga Tapi kan cantik. sinden yang sangat sangat viral rayane kaya aspal. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral Makhluk astral anake kadal Liti namanya. hei maling gue maling baling-baling bambu Bambu. wong sinden ora ene apike belas lah jarene omahmu ndi? Omahmu ndi kok ora omong? Lah mau. Aku lho cedakne omahmu kok ora ngampirne. Kowe iki wong cerewet kowe rumah aku saiki pindah pindah Dadi apa? jarene Wong iki apa? mbok kaya iki. Nah. Lah ditekoki penak genah adik namanya siapa? saya namanya Adik Selentem Alah adik namanya siapa cantik? Aku namanya Proborini. Adik tadi makan apa dek? aku tadi makan sate Alah propo di sini makan apa? Dik propo Tadi di sini makan rawon. adik nyampe sini jam berapa dek? saya nyampe jam 5 sore Alah adik nyampe sini jam berapa dik? Aku tadi sampai sini jam 6. Adik kesini sama siapa dik? kesini sama teman-teman
Adik sini sama sapa dik? Aku sini sama adek. Adik-adik tadi makan apa, minum apa, sama siapa? Tadi makan sate, minum Joshua. Kamu makan apa, sama apa, jam berapa? Tadi aku makan rawon jam 6 sore. Duh! Duh, Hilang! Andi bos. Sindene hilang! Aku ning ngisormu lho. Pengedan, ndak bunyi. Rumah sakit Kamu hilang. waktunya ditanya ya. Oh, tanya. Yo mbok ditakoni kaya kanca-kancane mau mbok lewati tok. Pengen ditakoni. Maafin ya kakak. Ya. Adik-adik kesini jam berapa, Dek? Tadi nyampe saya sore. Ada belajar Apa? Ono kok iso jalan takon. Sing iki lho sapa? Lah iki bukti aku. Adik kesini nyampe kapan, Dek? Tadi kesini jam 8. Adik kesini Dek. Apa? Ngono kok jerene kok nekoki lho, Nyuk. Sing mburi lho ora jelas omonganmu. Lah genah jelas kok. Alah mbok kowe ya ora iso. Adik tadi sama siapa, Dek? Oke. Adik. Dikain aku. Ya wis pokoke. Nggih. Iki dikai to, mari ngene dipangan bareng-bareng ya. Dipangan lah wae dhewe taune khusus liti sunduke ya. Oke, siap. Ya. Makasih ya, Oke, Bapak. turun nggih. Makin temen kok nggih. Adik. Iki nyapa kok. Wes tuwek bareng Iki kok bakul kok. Terima kasih. Nggih, suwun. Iki mesti ning ndi ade mesti enak ya. Mesti enak. Wong iki lho mesti metu lho yamene. Suwun ya, Pak. Sampelnya. Area Bojonegoro, area Tuban, kuwi mesti hadir. Kowe iso ora? Piye? Kaya aku mau iso. Yo ora? iso jajal. Ya. Adik tadi sama siapa, Dik? Tadi kesini sama rombongan. Adik Aku juga sama rombongan. ora jelas. Adik Tadi makan tumpeng, ada makan bakso, ada Ora soto, jelas. ada rawon. Tadi aku kesini sama temen-temen. hanya kok sebut keramuk rek. Lah udah aku ngomong ora jelas kok kono nyuwetret kan. Tapi kan cepet nyaute. Tapi kan coba nyaut. Yo nyaut sing ilmiah. Jenenge sapa to? Lho, piantun kene iki enek sing ngerti enek sing ngurung. Apa meneh iki wilayah Tuban bagian sisi kidul mepet Bojonegoro. Roh kowe ya. Roh no. Tuban wilayahmu ya. Wilayahku to, Mas. Tubanmu ndi ta? Aku Gandul dhisik ning Gandul. Biyen gandul. Yo saiki pindah ning Bojonegoro, Mas. Ning ndi Bojonegoro? Kali Mas ning anu. Sik tok, kok iso langsung nyambung ibu-ibu kene kuwi lho. Lho, apal to? Gandul kali ketek kuwi. Apa? Gon apa? Yo kuwi anu, aku dhisik dodolan ning kono. Oh, dodol sayur. Gon wisata berarti. Sayur ya? Duduk sayur. Dodol apa? Panganan. Panganan kacang. Duduk. Keju. Duduk, Mas. Sosis. Ora. Tempura. Ora. Frances. Ora. Pentol. Duduk. Bakso. Sempol. Berarti tunggalane iki mau Lho ki aku iku isih anu pengepul. Pengepul. Ya ampun iso ayu men ya ampun madhep rono ndak cayu. Bayu. Lah kok bokonge melorot. Bokong melorot. Benar napa? Sik tok, biasane bokong bunder-bunder kok iso kotak kuwi lho. Mbok suwi Pak. Lah melorot. Aku mau tak omah kenceng lho, Mas. Lah kok iso melorot? Lah pas munggah liwat dalan itu kepleset. Terus Gelundung aku, Mas. salah segludung awakmu mau. Aku sing gelundung. Dadi awak karo sikil iki terpisah. Akhirnya aku ning mburi ndondo misi. Ngomong kok iso dondomi. Iki manten ngomong sik apa sik manten ge manten. Ya paling gak ndongane matur nuwun dumateng Bapak Tohar kalian Ibu Tohir. Pak Tohir kalian Ibu Rizky Ridho Ridho asih. Ridho asih sampun nimbali kanca-kanca guyon maton. Ya ngono. Ugi nderek ndedonga dumateng temanten kekalih. Mas Faruk, karo Mas Mbak Faruk. Murni Karo Mas asih Mufaruk. kali Mas Martin Mufaruk muga-muga dadi keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet ndang diwenehi momongan soleh lan soleh. Amin. Iya.
Ya ki enake manten anyar Ya kok iso enake. Enak. Lho. Awak mbiyen jare tak tau dadi manten. Yo dhisik dadi Iki manten. biyen lho anake sitok ora nek ndase ya anakmu ya. Cilik Mas ndase cilik nyenil lho. Kacang ijo. Anak ora nek ndase iki Mas lho. tahu. Ya tahu aku dhisik ae gara-gara manten iki sing paling sakral nggon pas ijab kabul kae. Berarti awakmu eruh. Lah aku bolak-balik keliru Mas. Lah kok iso? Lah aku kan saya terima nikahnya ngono to. Nyiliti binatang. Kok iso Lah binatang? kok iso binatang lho? Bapakku Atang to. Oh, bapakmu Atang. Ya. Binatang ora binatang. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Kuwi dudu alat sepeda. Alat sholat. Alat sholat. Alat sholat. Awakmu jarene dikenane ditimbali ibu gubernur Ya alhamdulillah. KUA. KUA ya kan mengurusi masalah pernikahan yang ada di Indonesia khususnya Jawa Jawa Timur. Timur. Saya sebagai duta sakinah. Loh, Anyar lho kuwi. iki lho lek karo aku lurus. Ayo. Mulane ki manten kudu dirungokne. Iya. Sadurunge Oh, dadi ini manten. pelatihan, Mbak. Pelatihan. Oh. Sing urung dadi manten yo iki saatnya pelatihan Ah. tepuk sakinah. Ya. Oh, ya ya ya. Januari, rinya apa? Kok Iki bulan Oktober. Oh iya. Oktober bernya apa? Ngono ta? Iya ngono iki. Endi tepuk sakinah? Lah kok dadi koyo ngene? Piye rek iki? Mak kaya arep tayupan. Malah koyo tayupan. Tralalelo tralalelo tung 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 sahur. Berpantapin, berpantapin. Tralalelo tralalelo. Tung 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 sahur. Jarene Sakinah kok malah Jare sakinah. Oktober bernya apa? Tak sogo. Keri cocok. Tadi ket mau Oktober bernya apa sok keri. masalah. Ndase kemeluk, Pak. Lah saiki mosok lho ning gone KUA mosok iringane. Tungdang tungtang tung. Oktober bernya apa? Berpasangan. Dawa buntute. Kuwi cecak rawa kuwi. Kuwi cecak rawa kocok. Mas, nadane sampean lho Mas. Nah, jane kok ngono? Oh, musiknya Tepuk sakinah biasane iki lho. Cecak rawa nyuk munyuk. Ya ampun, kok koyo ngono. Kira-kira bisa ngono jarene iso. Oktober bernya apa? Oktober bernya apa ber? Oktober Bernya apa? Bernya apa? Woi, Bernya apa? nyok munyok. saiki to. Sesuk bar bodo. nganternya Bernya saya. apa? Berpasangan. Ngan lah. Ojo mbok dekne. Oh, dadi dhuwurne berpasangan. Ya padha ae. Lah piye? Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk Mainah. Sakinah. Sakinah. Kali ini ya. Ya. Oktober bernya apa? Berpasangan. Janji. Sik, cangkeme keliru iki, Pak. Males aku. Iki lho gagu mesti. Kaki dirungokno manten lho. Aku gak melo saya. Ojo melu. Gagu. Oktober Bernya apa? Beredar sang bumi menyitari matahari. tak sogo. Keri tak sogok. di pantai. Lagi nyambung malah dangdut iki lho. Lah bernya Calor karo aku. Wong loro rek di Oktober bernyapa. Oktober Beredar sang
bumi mengit. Wong pekok kok kabeh. Ya raya aku duta Sakinah kok sok. Ya nak. Rungone. Oktober bernyapa? Bergadang jangan bergadang. Kok matane pit. Lah yo berat. Angel ke Mas. Minor, minor. Nyanyi kaya aku lho. Kok kok. He he krungu kabari percil yayane kuman. Iku tak warai nyok munyok. Lah iki nyapa nang ngene iki lho. Tak warai. Nembang lo. Aring-aring mbyakar gedang campur sawi. Enak dibanding Oktober. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Yang orang Hey, dadah, oh asik, prop, ayo prop. Ya iso. Iso. Areng-areng bakar gedang campur sawi. Hey, oh asik. Mila ora, blok Ya, iki ora we. Kuwi garagal. Kuwi garagalan nyok. Nadale mau piye? Apa? Apa? MTM Apa? matamu. Sabar, sabar, Bos. Sabar. Bos. Aring-aring yakar gedang campur sawi. Wis apa ora? Kok ora ditarik-tarik lho, Mas? Narikmu kurang cepet. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Jok nesek aku sih. Jok nesik lagi di. Ayo, aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering mulie sendiri. Arek narik kuwi lho. Wis tak tarik medhone lho. Hernia berarti kowe. Tarik medun nek. Gak ono Jajal. seneng sabar seneng. Mas, koyo tunggal iki mau lho Mas. Penak lho, Mas. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering mulie sendiri. Timbiang borong yang apa? Alah penak. Peng telu kuat. Yo kuat. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Borong jangan dulu itu sedang. Jika lu
enak Mas. Ping 8 Mas, ping 8. Aring-aring biakar gedang campur sapi. Jiro lupat mong itu lu penake 15 ping 15 aring-aring biakar gedang campur sapi. Jiro lupat mong itu lu sowas rolas penake Pinter ping pinter. 100 aring-aring biakar gedang campur sapi 100 sampai yang borong Jiro lupat mong itu gue ceblok lampuku ceblok. Ya ampun. Ya ampun. Jensete mati. Jensete Dikoklek sih, Pak. Dikoklek sih. cekluk. Colok. Lo, ya ampun, alah balik neh. Goklek men jaluk dikoklek. Ora kena cekluk. Ora kena le. Kowe ora kena. Asik. Yo. Kowe kok iso kuat yo? 100 kuat gimana aku, Pak? Yo. Jawa Timur. Yo, lah no cacamule. Kesenian Jawa. Hop. Ya apa? Iki kesenian apa neh? Api lo Bas. GM manajemen iki enek akeh lho. Iki cah cilik-cilik ben ero. Enek campur sari guyon maton, Pengenalan. enek drama soka, Terus? enek percil musik, Ah. enek wayang seje dhewe, Ya. enek wayang. Iki sapa? Bakul jagung mau. Ini mau dendi ya iki? Tambir. Percil. Siap. Sledeng. Nggih. Ya ampun, wong kok nek gondrong. Loh, Gondrong ya? Matane ya iki. Lurane apa-apane kok gondrong iki lho. Lewat aku. oke. Ya, oke. Ngene. Ning ndi? Gini. Kowe kene lho. Krem kene. Kene. Mundur. Kesenian lawas Jawa Timuran. Asik. Kentrong gaya bayu. Baru. Kentrong gaya baru. Tambah ya masa kini. Oh iya. Kentrong gaya baru. Masa kini. Masa kini. Masa kini, Ding, masa kini sorry. Rusak kowe. Lah ra disepeli lho aku. Kentrong gaya baru. Masa kini. Hei! Bareng, Pak. Bareng. Hei. Apa iso bareng? Iya. Sosok aku metu sik kok. Lah. Mas iki lho. Hei. Kentrong gaya baru. Masa kini. Iso, Dik. Kuwi guyon maton. Sorry, Pak. Masa kini. Masa kini Rora. Ya. Kan apa Laura? Dik, apa, Pak? Apa? Masa kini. Ya. Iso. Kentrong gaya baru. Masa Kini. Masa kini. isoran. Kentrong Mas, gaya dengerin deh, Pak. masa kini. Bener, dengerin. Masa kini. Sirahe goyang, Pak. Iya, lu gender. Kentrong gaya baru. Masa kini. Hei. Terokne. Yo, Wes tok meneng. Aku ngono manut bae. Padha nyambut gawe. Hei. Ayo. Wis tipis. Nyapa? Nyapa? Lah kok saya mundur aku nyeblok ning gone Kene. jurang growo. Arep. Aku ngarep. Masa kini.
Kentrung gaya baru Masa kini. masa kini. Kentrung masa kini. Gaya baru. Gaya baru. Wenek gaya baru nih. Gaya baru. Kentrung gaya baru. Masa kini. Hei hei. Dan Yang mundur. Lah macet lho kon dhuwur Mas. duduk ning ngene lho, aja ora. Dan hidup nih. Kentrung gaya baru. Masa kini. Hei hei. Tuntan kok. Malang remo. Susune melorot susune. Lah yo masang susuku kuwi piye ta Mas? Yo. Masa kini. Lah kok malah remo iki lho. Ayo ayo. Cok kowe kuwi lagi Gerakmu lho. Kentrung. Kentrung gaya baru. Masa kini. Hei hei. Iki Iki piye ambo karo jawabane angel gerane. aku ngono manut wae nek wong papat padha nyambut gawe jatuh cinta ayo tak tahan lama ayo mati aku ayo ku kurang bumbu rindu ayo duduk berdua denganmu mari pacaran sayangku au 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 mari pacaran sayangku cinta ayo tak tahan lama ayo mati aku ayo ku kurang bumbu ayo rindu ayo Demek. Laknya kon tosku Lah kowe nek aku mundur terus simpangan lho. iki kan ada permintaannya boleh Permintaan ini nuwun sewu saking Bapak Tohir kalian Ibu tuan rumah ketiga panggung. oh enggak bang manteni Manten nggih. cucuk lampah Cucuk lampah. Oke lama. Kudu iso. Iso cucuk lampah ora? Bisa Mas. ya gesedem cucuk lampah wontenipun dalemipun Bapak Tohir, manten sekeluarga kalian mas manten mbak manten Mas kondisi Manten, Mbak Manten, manten Bapak iki dicucuk lampah jalan minggat sarang-sarang cucuk lampah saking Rembang menika katelahipun Mas Slentem Halo, hai. katindakan dening Slentem Monggo Bapak Tohir kalian Ibu Migah wonten pentas kalian Mas Manten, Mbak Manten foto bersama. Salajengipun foto Mas Percil. Hae, hae. Oh, ah. Menika cucuk lampah eyang saking
kon tindake manten. Jebul mantene Selopuro. Selopuro, Mas. Selopuro roh to kowe? Selopuro to? Endi? Di jajali. Selopuro ndi? Selopuro ya ndeng omah. Ya Blitar. selamat ya Mas. Nggih Blitar, selamat ya Mas. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Amin, amin. Oktober bernyapa Mas, bisa kan kemarin? Oke, sakit oke. Siap. Menika sudah hadir di sini. Saya nggak minta banyak-banyak Mas. Saya minta kita foto bareng buat dokumentasi Guyon Maton. Mohon izin. Nggih, Bapak, Mas. Ibu, nggih, Pak mohon Tohir izin. kula nggih mboten anu nyuwun kata-kata kula nyuwun gangsal atus mawon. Iya apa? Iya omonganmu lho omonganmu. Iki lho, ora njaluk akeh-akeh njaluk foto digawe Oh, iya, izinnya foto. Guyon Maton. Kita foto bareng-bareng ya. Hitungan 1 sampai 6.000 Pak Tohir. Kakean Bapak 6,5. 1, 2, 3. Dari situ, kameranya sudah di situ. Bebas ya Bapak, bebas. Bapak mau apa aja boleh, mau bal-balan boleh di sini, mau apa-apa boleh. 3, 2, 1 bebas. 3, 2, 1. Oke, siap. Bapak, Ibu, Mas Manten, Mbak Manten, kalau udah ada di atas panggung itu ada 3 persyaratan. Syarat nomor 1 itu joget, nomor 2 nyanyi. Kalau mboten sedanten mboten nopo-nopo. Berarti syarat nomor 3 apa, Adik? Nyawer. Pak Tohir. Nyawer, Pak. Iya, iya. Mungkin kalau tidak syarat Lagunya juga ketiga, nopo? Masnya minta lagu apa, Wes? request lagu nopo Mas? Request lagu ada enggak? Apa, Mas? Apa nyanyi sendiri? Nyanyi sendiri boleh. Lagu Orang sing kesukaan nyanyi juga. apa? Request saged. Monggo. Derakan nopo lagu sing saat ini sing lagi Viral. nopo viral J. juga enggak apa-apa. Nopo nyuwun tepuk Ayang-ayang. sakinah. Tepuk sakinah Mas. Tepuk Sakinah enggak ya? Kemarin kan udah Mas. Berpasangan, Ya, nopo? Lagunya nopo? Tekono. Tekono no, Pak. Tekono. Jadi begini ya, Mas. Jadi begini ya, Mas. Tajak omongan bahasa Indonesia. Begini Mas Manten. Mungkin ada request lagu kesukaan dulu waktu masih pacaran sama Mbak. Lah, apa? Mungkin seneng dengerin Tayub atau apa gitu. Wantika. itu galih panas. Napa Pak Tohir? Napa Pak? Pak, Request napa Pak? Ibunya. Pokoknya Pak. Bakal semak. Oke, pro. Prokong semok kalau ini dateng Pasuruan niku kali 150. Alah. Iki jaluk kae dhewe wis matur nuwun kok rene. Nah, ya Mas nek ning Bojonegoro Tuban kene gratis. Lah, ya. Ini dilayani oleh pesinden terbaru yang memakai sabuk anu tinju. Monggo. Yuk. Bokong semak untuk Ini Wantika katuran bokong. Yuk, so kita joget Yo, bareng. sama Guyon Maton. Awas. Oh, Kak. Awas. Wasik. Segenap keluarga Pak Tohir. Siap malam sugeng dalu matur mbah nuwun. Salat Mas nggih, sehat selalu. Bisa duduk kembali. Matur mbah nuwun. Luar biasa. Wah, jogetnya asik Pak Dari. Di Saidan, di jalanan, ambil kelonyok. Baik, kepada warga masyarakat desa Selo Gambus yang tercinta, kiranya perjumpaan di kesempatan malam hari kembali Guyon Maton cabur CL sampai di sini. Awal hingga akhir, bila mana ada kekurangan kesalahan, kami serombongan dari Guyon Maton minta maaf yang sebesar-besarnya.